Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para konco-konco jamaah pengaosan kitab hikam ingkang sanget kaula hormati. Alhamdulillah kula kali panjenengan saged kepanggih malih wonten ing acara pengaosan kitab hikam menika. Mandar muga pengaosan menika membawa manfaat kagem kula saha panjenengan sedaya. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, menungsa urip niku Pak, wonten dik donya niku rata-rata menginginkan satu keistimewaan yang dia terima sebagai perlakuan dari orang lain, termasuk saking ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Menungso niku sangat bangga kalau dia itu ada di atas orang lain. Dalam segi napa mawon, wong alim niku bangga karena dia punya ilmu di atas orang lain. Orang kaya, dia bangga punya kekayaan karena ada di atas kekayaan orang lain. Tangga-tanggane duwe sepeda pancal, paling dhuwur sepeda motor, awake montore bok. Lho kaya ngeten iki kan sudah tradisi. Sudah kebiasaan menungso ngeten iki. Wong seneng ngeten iki pun kebiasaane. Sudah kebiasaannya orang senang seperti ini. Wong katene rabi, njaluk wong wedok wayu. Salah ayu soge. Konon kata kabarnya arek wedok sing dijaluk wong niku wau sudah diminta oleh belasan orang, tapi ternyata mereka ditolak semua. Hanya awake tok sing diterima. Lho wong ngoten niku akeh-akeh bangga. Koyok-koyok rumoso awake niku sing paling apik. Rumoso awake niku sing paling ganteng. Saniki pertanyaane, iya ta pancene ngono ta? Ngaten lho nggih. Orang kaya itu merasa dia gembira karena di atas orang lain. Apakah betul seperti itu? Wong pinter ya bangga karena kepintarannya ada di atas orang lain. Apa memang seperti itu? Artinya betul-betul dia pintar di atas orang lain. Jaluk anake wong sing arek niku ayu dijaluk wong pirang-pirang polo ndak diterima, dijaluk awake kok diterima, dia bangga. Ngerasa dhek niku awake wong sing ganteng. Apakah memang pancene sampean niku pantes menyandang predikat ganteng utawa mboten? Saniki monggo kita lanjutaken. Saniki monggo kita lanjutaken pengaosan kitab hikam. Saniki tutuk datang nomor 97, tapi saderenge niki wonten cerita. Cerita niki dipunaturake dening Al-Hikayah Al-Masyhurah Al-Marwiyah an Abi Yazid Al-Bastami. Wonten cerita yang diriwayatkan saking Abi Yazid Al-Bastami radhiyallahu anhu. Haddasa Yahya ibn Mu'ad radhiyallahu anhu. Yahya bin Mu'ad niku nate cerita, annahu sak temen Yahya iku yarahu ra'ahu fi ba'di musyahadatihi, ing dalam setengah piro-piro musyahadae Yahya mim ba'di sholatil isya, awit mangsane sholat isya, ila tulu'il fajri hingga metuni fajar, mustaufizan halesenden ala suduri qadamaihi, rafi'an akhmisaihi ma'akibaihi anil ardi, dariban bidhaknihi ala sadrin, syakhisan bi'ainaihi la yatrufu. Nate satu saat dalam sebuah pengalamannya Yahya bin Mu'ad niku ningali ulama gede sing jenenge Aba Yazid Al-Bastami.
Itu pemandangan disaksikan mulai habis sholat isya sampai subuh. Ketok Abu Yazid Al-Bustami niku nyenden nang gegere telamaan lurune lungguh jungkung ngeten. Rafi'an akhmisaihi ma'a akibaihi anil ardi, de ngangkat kentol lurune lan tungkae saking bumi. Dariban bidzaknihi lan dingkluaken dagune nang dodo. Ningali motonin dingkluk. Mari ngono terus sujud ketika waktu sahur. Fa'atola diduwawakno sujud ini. Summa ko ada mongko nuli lunggu. Nah ketika lunggu niku Abu Yazid ndonga ning ngeten, Allahumma inna qauman talabuka. Do Gusti sak temene wonten kaum niku nyuwun datang panjenengan kepingin iso mlaku ana ndek ndukure banyu. Wal masya fil hawa lan kepingin ngawang ana ndek awang-awangan. Faradhu bidzalika, akhire nang panjenengan diparingi. Setelah diparingi mereka itu senang. Wa inni a'udzubika, tapi kula mboten blas mboten kepingin ngawang niku Gusti. Kula mboten kepingin iso mlaku ana ndek ndukure banyu. Kula ya ndak kepingin iso ngawang. Male wonten wa inna qauman talabuka. Wonten kaum jaluk datang panjenengan ingin diberi beberapa keistimewaan. Fa'ataitahum tayyal ardi faradu bidzalika. Akhire teng panjenengan kaum niku dikai ilmu tayyul ardi, iso ngelempit bumi. Perjalanan jauh hanya bisa ditempuh dengan beberapa detik saja. Mereka itu senang menerima perlakuan istimewa saking panjenengan sing koyok ngoten. Dikai iso melaku cepat seneng. Wa inni a'udzu min dzalika. Kula mboten purun Gusti. Kula mandar muga didoaken saking koyok-koyok niku mboten kepingin kula. Kepingin iso mlaku ana ndek ndukure banyu mboten. Iso ngawang ana ndek ndukurane awang-awangan mboten. Iso toyul ardi kula mboten. Wonten maneng wa inna qauman talabuka fa'taitahum, ana kaum nyuwun keistimewaan dateng panjenengan, akhire teng panjenengan dipun paringi simpenane bumi. Donga nang Gusti Allah kepingin oleh rezeki sing akeh. Akhire nang Gusti Allah dikai emas murni, emas 24 karat, dikai petang kebo. Tanpa kerja, tanpa apa-apa, dia minta langsung iso ketekanan oleh emas petang kebo. Mereka senang dengan perlakuan seperti itu. Tapi kula mboten Gusti, kula mboten kepingin emas petang kebo, kula ndak kepingin napa-napa Gusti. Wonten malih kaum jaluk datang panjenengan sebuah keistimewaan. Akhirnya kaum panjenengan dipun paringi kepanggih kali Nabi Khidir. Krana dhek ketemu karo Nabi Khidir, dia ngerasa bangga karena bertemu dengan hamba Allah yang namanya Nabi Khidir yang banyak punya keistimewaan. Mereka senang. Kepethuk kali wong-wong gede, kepethuk karo Nabi Khidir, kepethuk karo para ulama, seneng. Tapi kula nuwun sewu Gusti, kula mboten kepingin blas kaya ngoten niku ya Allah. Sampai dihitung nang Yahya karomah aulia sing disebut nang Abu Yazid Al-Bustami ketika habis melaksanakan sujud pada waktu hampir subuh niku kira-kira wonten 20 lebih karomai para wali sing disebut, tapi Abu Yazid mboten kepingin. Mari ngono suwe-suwe dadi Abu Yazid niku noleh nang Yahya. Yahya, naam, ya Sayyidi nggih kula. Mudmata antahahuna. Jawab dawuh ni Abu Yazid Al-Bustami, kon wis suwe ta ana kene iki. Artine berarti kon niku ro nang dongaku. Kultu munduhin. Nggih, suwe kula ana mriki. Pun wau kula krungu sembarang nang donga sing sampean omongno mang kula krungu. Sampeyan niku ndak kepingin ngeten, ndak kepingin ngeten kula ro kabeh. Akhire meneng. Abu Yazid Al-Bustami niku meneng. Terus Yahya bin Mu'ad niku cerita, ya Sayyidi hadisni bi syai'in. Kula sampeyan critani napa Gusti?
Sampeyan critani kula Kiai Abu Yazid Al-Bastami, critane sampean sing kira-kira kula niku iso adem. Ya wis, lek pancene kon njaluk cerita tak critani. Diceritani teng Abu Yazid Al-Bastami. Uhaddisuka bisai'in yasluhu laka. Aku bakal cerita nang suwiji-wiji sing pantes kangge awakmu. Lek ndak pantes kok ndak tak critakno. Dadi ceritane Abu Yazid niku Al-Bastami cerita datang Yahya bin Mu'ad dengan cerita yang kira-kira bisa dicerna oleh Yahya ibn Mu'ad. Mboten berlebihan ceritane. Kadang-kadang kula kali panjenengan lah suka terbawa oleh emosional kita. Jadi cerita krono ilmu kita niki dukur, bercerita kepada masyarakat awam sing diceritakno masalah internet. Ya ndak ngerti apa-apa ya. Ini cerita nang wong awam iki critakno ya kaya kula ngeten, wong awam ana. Sing diceritakno kendil, pacul, lempak, galeng ngoten tok lho, aja dukur-dukur cerita iku ndak ngerti sing ngrungokno. Adkhalani fil falakil asfal. Fadawwarani fil malakutis sufla. Aku tahu, jare Abu Yazid Al-Bastami, nang Gusti Allah iku dilebokno nang cakrawala sing paling ningsor. Bumi sing paling ningsor, aku dijak keliling nang Allah Subhanahu wa taala. Fa aronial aradhina, aku diketokno nang Allah pirang-pirang bumi. Wa matahta ila tharo, sampai meningsor pada dasarnya bumi ku aku ketok kabeh. Ono opo ae ndek njero bumi ku aku ketok. Emas-emasan, inten, mutiara, sumber minyak, sumber uranium dan lain sebagainya niku aku ketok kabeh wis. Total blek aku weruh. Mari keliling roto ono ndek ningsor, aku nang Allah dijak keliling ono ndek al-falakil alawi, ono ndek falak, ono ndek cakrawala sing paling dukur. Aku dijak keliling nang Allah Subhanahu wa taala di dalam beberapa langit. Wa arani ma fiha, aku diketokno nang Allah Subhanahu wa taala ketok swarga, ketok swarga iko, ketok swarga iko, sampai aku ketok nang aras. Mari diketokno isine bumi kuwabeh secara total, diketokno isine langit secara total, terus Allah jawab, kon wis ketok kabeh le? Dawuhe Abu Yazid Al-Bastami, dalem nggih Gusti, kula pun ketinggal sedaya. Lek kon ketok kabeh, aku takon nang awakmu, kon njaluk apa teko barang sing kon ketok imang? Masyaallah nggih. Ketok emas, ketok inten, ketok iwak, ketok sumber minyak, ketok dhuwit, ketok sembarang wis. Ketok swarga, ketok niku. Waduh. Barang sing apik-apik niku ketok kabeh. Dikongkon milih nang Allah Subhanahu wa taala. Pilin kon katene njaluk sing endi? Niki lek kira-kira urip pada tahun 2008, zamane wong kaya kula panjenengan ditari nang Allah Subhanahu wa taala, ya napa kira-kira? Kula njaluk emas sak gunung Gusti. Ngoten. Apa didol digawe sugi-sugian, jane ketok dadi wong bangga, ketok dadi wong mulya, ketok dadi wong sing dihormati wong. Tapi bagaimana dengan jawabannya Yazid Al-Bastami setelah ditanyakan oleh Allah, disuruh oleh Allah, minta apa saja kamu dari sesuatu yang pernah kamu lihat. Subhanallah. Abu Yazid Al-Bastami jawab, salni ayyasya'in ra'aita hatta uhi'a ahabahu laka. Jaluk apa sing kon senengi, tak keno kabeh. Fakultu, Abu Yazid Al-Bastami jawab, ya sayyidi, ma ra'aitu syai'an istahsantuhu fa as'aluka iyyahu. Gusti, dari semua pemandangan sing panjenengan ketokaken teng kula mulai teko bumi sak jero isine kabeh niku, kali pemandangan langit beserta isinya secara total, satu pun mboten wonten sesuatu yang saya anggap baik. Sampun Gusti, kula mboten kajengi nyuwun napa-napa. Subhanallah, niki nggih. Wong lek wis tutuk kaya ngenten Abu Yazid Al-Bastami niku pancene wonge dukur pangkate. Tapi duduk Abu Yazid Al-Bastami sing ngaji niki duduk niki. Niki fotokopine tok, tulisane tok, jenenge tok. Tapi mandar muga nang Allah tidak deno wong sing masih mboten mirip kaya Abu Yazid Al-Bastami, mungkin memper-memper mbuh teko arah opoe sing api-api. Allahumma amin.
Diketokno isine langit. Langit saisine, bumi dan seisinya diketokno kuwabe nang Allah. Aba Yazid Al-Bastami ndak njaluk apa-apa. Bayangno jenengan. Masya Allah. Ya napa setelah Aba Yazid dawuh kaya ngoten? Faqala, Allah jawab, anta abdi haqqan, lek ngono kon iki panjene kawulaku. Kamu ini adalah memang hamba saya. Tak buduni li ajli sidkon. Kon iki nyembah nang aku ndak krana apa-apa le. Kon iki nyembah nang aku krana panjene kepingin ridhoku, ndak kepingin apa-apa jare Gusti Allah. Betapa mulianya hatinya Abu Yazid Al-Bastami niku. Diketoki sembarang akeh kaya ngoten, donya bae kaya ngono ndak njaluk apa-apa. Abu Yazid Al-Bastami sing biyen. Mbok-mbok apa Abu Yazid Al-Bastami sing sakniki diketoki kaya ngono njaluk apa kono dipilih sing api-api. Masyaallah. Mbok kok iso siji padahal jenenge padha. Tapi atine kok adoh. Itulah kekuasaan saking ngarsane Gusti Allah. Mila kula kalih panjenengan jangan mudah tertipu hanya karena merek. Ojo gelem tertipu hanya karena keindahan nama. Panjenengan delok dhisik cak. Padha barangi turung tentu padha jerone. Tapi yang jelas ayo padha-padha njaluk nang Allah Subhanahu wa taala. Andar muga kula kalih panjenengan dipun dadekaken hambanya Allah yang betul-betul dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Dijawab nang Allah, anta abdi haqqan ta'buduni li ajli sidqan. Kon temenan panjene kaulaku. Awakmu ku ibadah nang aku ndak krana ngarep-ngarep apa-apa. La af'alanna bika wa la af'alanna bika. Ya wis, lek panjene kon ndak njaluk apa-apa, kon tak kei barang sing sak karepe aku. Lho lek wis sak karepe aku ngoten yo akeh. Lek wis sak karepe Gusti Allah, pemberian yang akan diberikan kepada Abu Yazid Al-Bastami secara otomatis Allah lebih tahu dengan sesuatu yang sangat pantas untuk dikekno nang Abu Yazid Al-Bastami. Makane sing enak kula mbek sampean iki aja akeh-akeh lek njaluk. Lek njaluk muluk-muluk tapi ibadahe koter, diguyu-guyu nang malaikat sampean. Njaluk supaya dicukupi anak sak turune. Njaluk supaya awake niku diparingi rezeki lancar, tapi sembayang subuh kaosan tok. Jarine malaikat ya apa kon niku lele. Kepingin njaluk buruan larang tapi kelakuane ndak entos. Lah malah ngoten malaikat ndelok niku. Lek panjenengan kepingin buruan sing apik, kelakuane yang sing alusan. Kelakuane kajar-kacir njaluk buruan larang. Sampeyan pikir dhewe lah, pantes apa ndak sampeyan njaluk barang buruan larang kaya ngoten niku lek kelakuane elek. Abu Yazid ndak njaluk apa-apa. Akhire dijamin nang Allah wis apa jare aku kon tak kei sak karepku. Faqala Yahya bin Mu'ad, karena Abu Yazid ndak njaluk napa-napa, Yahya bin Mu'ad njaluk. Matur fahalani zalika. Wati. Yahya bin Mu'ad niku wati wam talaqtu minhu bihi wa ajabtu minhu. Yahya bin Mu'ad niku wati kawok nang Abu Yazid kok dungaren ndak njaluk apa-apa ketok sembarang. Akhirnya diomongaken datang Yahya bin Mu'ad, panjene wonge padha waline. Ya Sayyidi, lek panjen sampean niku nang Allah ditareni kongkon njaluk, apa sampean kok ndak njaluk barang sing apik? Apa barang sing apik? 5. Lam tas'alil ma'rifata bihi. Apa sampean kok ndak njaluk makrifat nang Gusti Allah? Apa sampean kok ndak njaluk kepingin cedhak nang Gusti Allah? Apa sampean kok ndak njaluk kenal intim karo Gusti Allah? Il qala laka malakal muluk, malakul muluki salni masyita. Ketika Allah njaluk sembarangan sampean. Qala Abu Yazid jawab fasoha bihi sayhatan, bengok. Ya apa kon iki? Wailaka, uskut. Celaka kon iki. Meneng. Wa tilka ghiratun alaihi minni. Allah ngongkon aku njaluk apa-apa itu adalah merupakan suatu pencemburuan atau testing saking ngarsane Gusti Allah. Wa tilka ghiratun alaihi minni la uhibbu ayyarifahu siwahu. Aku tidak akan mengatakan sesuatu apapun. Ndak katene njaluk apa-apa aku nang Gusti Allah. Karena apa? Karena kecemburuan Allah. Takut Allah mengetahui sesuatu yang ada di dalam hatiku. Takut ada yang mengetahui sesuatu sing ono ning jero hatiku sak liyane Gusti Allah. Aku ndak kate njaluk apa-apa wis.
Lawong aku masih ndak njaluk apa-apa ku Gusti Allah weruh nang isine atiku. Kula apa aku katene njaluk? Bahne apa jare Allah Subhanahu wa taala. Lho niku lho bapak-bapak hadirin wal hadirat, mustami'in wal mustami'at rahimakumullah. Itu adalah orang yang terbaik. Niku wong sing apik. Wong niku lek apik ndak tau njaluk apa-apa nang Allah. Kok dene koyo kula mbek sampean ketok Abah Yazid Al-Bastami. Diketono alam mulai teko bumi sampai nang langit ketok sembarang jaluk sembarang. Dipilih nang sampean jaluk sing api-api. Abah Yazid Al-Bastami ditantang, kamu mau minta apa? Dari sesuatu yang pernah kamu lihat dari awal sampai akhir. Jawabannya Abah Yazid, kula mboten jaluk napa-napa. Ditakokno nang Abu Yahya, kok mboten jaluk makrifat sampean? Kok mboten jaluk kepengin cedhek nang Allah? Cedhek iku ndak usah dijaluk. Cedhek itu nggak usah diminta. Cinta itu nggak usah ditawarkan. Cinta yang sejati tidak keluar dari mulut, tetapi keluar dari hati. Apa gunanya panjenengan ngomong cinta, lek wong ndak karu-karuan? SMS aku sangat cinta nang sampean, aku sangat seneng nang sampean, tapi kenyataannya kelakuannya ngelarakno hati. Buat apa mengucapkan kalimat cinta, lek sampean ngelarakno hati? Lebih baik sampean tidak usah ngomong, tapi tingkah lakunya tunjukkan bahwa Anda adalah betul-betul perhatian datang Allah Subhanahu wa taala. Sampean nang bojo, dak ate ngomong cinta lah, apa kate ngomong cinta? Rayu-rayuan barang dak ate menengo wis, delokno ae tingkah lakunya bahwa panjenengan adalah orang yang betul-betul menyayangi istri dan keluarga Anda. Sakniki wong niku kudu ngomong, lek ndak ngomong ndak jarene. Dadi lek ngomong iya masih omongan keliru. Ndak kate ngomong wis. Oke lah kita program, tapi ojo akeh-akeh omong. Laksanakan program Anda dengan sebaik-baiknya. Sponsor jek dukure. Tapi kenyataan pelaksanaannya nggak ada apa-apa, gawe opo. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, semoga cerita nembe ingkang kawula angkat yang sampai pada ceritanya Abah Yazid Al-Bastami bersama dengan Yahya bin Mu'adz dalam sebuah musyahadahnya ini akan membawa manfaat kangge kula sangga panjenengan sedaya sehingga kula ambek sampean iso dadi wong yang betul-betul bertakwa kepada Allah. Dadi wong sing teman-teman wedi nang Allah. Insyaallah bisa menjadi orang yang sesuai dengan apa yang menjadi kehendak Allah Subhanahu wa taala. Salajenge monggo kita terusaken pengaosan kitab hikam yang ada kaitannya dengan cerita barusan. Sakniki tutuk nomor 97. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Ma asya'nu wujudu talabi. Ora ana utawi tingkah kang den wilang-wilang iku wujudu talabi anane panuprih kelawan omongan. Mestine niki kalimat sing eco niku masya'nu wujudi talab ngoten. Mboten kate al, tapi kekarepane niku ngeten. Apa perlu ni sampeyan niku njaluk nang Gusti Allah? Ngoten lho. Aitu ai tegese anane panjaluk bilisanil maqal kelawan lesan kang bisa ngomong. Lesan niku lak wonten kalih to, Bu. Wonten lesanul maqal artinya sesuatu tanda yang dapat kita ketahui melalui kata-kata niku jenenge lisanul maqal. Ada tanda-tanda yang tidak bisa diketahui dengan kata-kata tapi tersirat niku jenenge lisanul hal. Nek lisanul maqal niku ana daya teko nang omah sampean muni, "Cak, aku luwe njaluk mangan." Lho itu tandanya dia itu lapar. Ana maning daya teko nang omahe sampean ndak katik ngomong apa-apa mara merengut nyekel wetenge. Aduh. Ndak njaluk tapi merengut nyekel wetenge. Itu jenenge lisanul hal. Tingkah lakunya menunjukkan lek wong niku mang luwe ngono lho, Cak. Ai laisa sya'nu tegese ora ono asya'nu apa tingkah al mu'tabaru kang ten wilang-wilang indal muhaqqiqina munggone ulama kang padha tahqiq iku antat lubayen tono preso posiro hawa ijaka ing biro-biro kebutuhan siro
wa hudzudzaka lan ing pira-pira bagian sira min maulaka saking pangeran sira tuna ghairihi ora liyane maulaka dhonan hale wong kang nyono anna talabaka ing sak temene nuprene sira dzalika ing mengkono-mengkono al-madzkur minal hawaiji wal hudud minu saking Allah tuna ghairihi ora saking liyane Gusti Allah iku yufi iku nuhoni apa tolab bima kelawan barang yajib kang wajib apa malaika ing atase sira fi du'ain dalam doa minal adabi saking tata krama wa inna dzalika mongko sak temene mengkono ma tolab wa inna dzalika mongko sak temene mengkono tolab iku la yufi ora nuhoni apa dzalik bi kelawan mengkono ma yajib alaika inna masyanu angin pastine utahe tingkah kang den wilang-wilang antur zaka iku yen to den paringi sira husnal adabi ing baguse tata krama. Kiai Musannif dawuh masyanu wujudu tolabi sampean ndonga kelawan lesan muni Allahumma iku sakjane ndak ana gaene karepe niku tidak begitu banyak berfungsi. Sebab napa? Sebab Allah niku sudah mengetahui apa yang sampean kehendaki tanpa diminta. Ai du'a bilisanil maqal laisa sya'nul mu'tabar indal muhaqqiqin an tatluba hawaijaka wa hududaka min maulaka duna ghairihi dhannan anna talabaka dzalika min duna ghairi yuwaffi bima yajibu 'alaika fi du'a minal adab. Artinya menurut uwong-uwong sing ilmune tahqiq, menurut tiang sing ilmune betul-betul nyoto, bukanlah sesuatu yang bisa diandalkan adalah njaluk kebutuhan saking Gusti Allah, ndak kate njaluk nang liyane dengan punya dugaan bahwa dhek njaluk nang Gusti Allah niku wis cukup memenuhi kewajibannya untuk berdoa, memenuhi kewajibannya tata krama untuk doa. Direken awake ndonga nang Allah masih ndak njaluk apa-apa. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Koyok-koyok ndonga ambek lisan koyok ngeten niki sudah dianggap mencukupi tata krama, memenuhi perintah Gusti Allah dikongkon ndonga. Diterima niku. Nuwun sewu, sakjane niku ndak cukup. Tata kramane sampean nuruti perintah Allah dikongkon ndonga ya wis ndonga, iku ndak cukup sakjane. Napa sing cukup? Innama sya'nu anturzaka husnal adab. Sing paling cukup niku sampean jaga tata krama. Tata krama nang Allah jogon. Jaluke iku tata kramane donga niku ya apa? Iku sampean tata cukup, duduk ndongane. Kok mulai sampean ndak tahu sambat nang wong liya, sambat-sambati nang Gusti Allah. Ndongane iku mek nang Gusti Allah, ndak tahu ngomong nang menungso iku wis dianggap sampean wong hebat. Berarti kuat ndak sambat karo menungso, menganggap sampean iku wis cukup memenuhi persyaratan untuk melakukan perintahnya Allah yang berupa ud'uni astajib lakum. Jawaban itu utuh. Mboten niku. Sing paling utama iku duduk njaluke, tapi husnul adab. Sampean ndonga, oleh sampean ndonga itu krana sampean ngrasa itulah tata krama sing paling apik. Perasaan duwe tata krama dan tata krama niki teko Gusti Allah iku sing apik duduk ndongane. Tak baleni maning iki rada jero. Sampeyan ndonga nang Allah bukan berarti sampeyan itu sudah lepas untuk memenuhi kewajiban perintah Gusti Allah kongkon ndonga, mboten. Yang terpenting itu adalah perasaane sampeyan yang mengatakan bahwa sampean iku iso duwe kekarepan ndonga nang Gusti Allah semata-mata iku peparinge Allah. Kok andai kata Allah ndak ngekei kekarepan sampean ndak kira ndonga, iku jenenge tata krama.
Tutuk ndongone nang Allah niku dudu. Jadi nilai lebih dalam lagi. Lek kula mbek sampean kan kelasé dudu sak menten, nangis lek njaluk nang pangeran. Lek ndak dikeki koyo nelongso, atiku nelongso, ojo ngoten. Niku wis kelasé kula mbek sampean selaku orang awam, lek kelas ulama gedhe mboten. Ndonga nang Gusti Allah itu durung cukup. Tapi ketika dia berdoa didasari ono di atine, ya Allah, kula ndonga niki krana nang panjenengan dikei kekarepan untuk ndonga. Akhirnya saya bisa menjadi orang yang melaksanakan kewajiban perintah panjenengan kengken ndonga kula ya wis ndonga. Tata krama sing kaya ngeten ini adalah nilai yang sangat tinggi monggone Gusti Allah. Duduk ndongane. Jare kanca-kanca ngaji waduh rek, abot ngaji hikam niki mboten abot. Niku jenenge tata krama. Wong niku lek atine adem akan terpancar di raut wajahnya, pemandangannya juga dingin. Tapi lek wong niku atine anget, atine panas, nang raine ketoki mencurang. Masih ndak ngomong lek raine mencurang, iku nandakno teko atine mencurang. Mila saking menika yang dituntut di dalam kitab hikam adalah tata krama sing ana ndek jerone ati. Mandar muka kula ambek sampean iki iso dadi wong sing ngatur tata kramane ati, Pak nggih. Ngoten to. Lek wis iso ngatur tata kramane ati, ketok ya apa ae sampeyan insyaallah mboten dosa. Tapi ingat, ojo ketok maksiat. Nek ketok maksiat ya wis jelas bertentangan karo syariat. Ketok sampeyan ndonga, ketok sampeyan sembayang, ketok sampeyan niku sedekah dilebokno nang koran, disiarno nang radio. Sak karepe wong ngarani ndak lillahi taala, wong ngarani kepengin jalan iku ndak dadi masalah. Sing penting at-taqwa hahuna. Sing jenenge takwa Allah niku ana ndek jerone ati. Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim. Semoga amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, mulai dari ibadah yang terlihat oleh mata atau ibadah yang hanya terlihat oleh kasat mata hati kita. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma sallimna wal muslimin wa afina wal mu'minin wa barik lana wal mu'minin wa barik wa ba'id bainana wa baina ma yadhurruna wa ba'id bainana wa baina ma yusibuna min balaik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.